Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat pecinta budaya dimanapun Anda berada. Saat ini saya tengah berada di salah satu rumah warga yang akan menyelenggarakan acara pernikahan, yang mana walaupun ini di masa pandemi tentunya pernikahan ini yang berkaitan dengan ritual adat biasanya tetap dilaksanakan. Setelah akad nikah biasanya mempelai pria dan wanita ini dipisahkan dulu. Mempelai pria dibawa keluar, mempelai wanita dibawa masuk ke rumah. Setelah itu mereka didampingi oleh dua orang pemuda yang membawa sebuah benda, yaitu bernama kembar mayang, dan dipertemukan. Nah, di dalam adat Jawa atau pernikahan Jawa, pertemuan antara mempelai pria dan mempelai wanita ini disebut sebagai upacara jemuk atau temu manten. Nah, benda yang dimaksud bernama kembar mayang tersebut bentuknya seperti yang berada di dekat saya ini, yang mana kembar mayang ini dibuat biasanya oleh tokoh agama ataupun tokoh adat, ataupun kalau di desa biasanya ada Mbah Mudin atau Pak Mudin yang membuat. Seperti ini wujudnya, dan kebetulan kalau bentuk ini ada kelaziman. Adapun penyusunnya, benda penyusunnya biasanya di mana-mana sama, yaitu batangnya berasal dari batang pisang muda, anak pisang begitu maksudnya, dan biasanya ini disisakan daunnya bagian atas. Setelah itu juga direnggo itu dikasih rerenggan ataupun hiasan-hiasan yang terbuat dari janur, ditata sedemikian rupa. Nah, ini kalau penataan dan pola ataupun teknik pemasangan ini maupun pengguntingan ini biasanya menyesuaikan dengan selera pembuatnya. Namun bahannya tetap sama, yaitu janur, dan juga ada rerenggan yang lain, yaitu dedaunan. Ini kebetulan ada puring, ada wandiro atau ringin. Adapun janur ini dibentuk beraneka ragam, mulai dari bentuk seperti ini, seriti-seritinan, ada juga dibentuk seperti uler-uleran ataupun seriti-seritinan, ada mungkin juga ada bentuk burung ya atau manukan gitu, dan juga ada pesut-pesutan begitu. Dan yang tidak kalah pentingnya, biasanya ini juga tetap dikasih yang namanya mayang jambe. Seperti ini bentuknya mayang jambe, atau bunga pinang ya, bunga pinang atau mayang jambe. Nah, itu, dan ini digunakan untuk mengapit manten, mendampingi manten, baik itu pria maupun wanita. Mempelai pria didampingi oleh dua kembar mayang, pengantin wanita pun juga didampingi oleh dua kembar mayang, dan mereka diarak, dipertemukan. Itu yang dimaksud prosesi jemuk manten adalah seperti itu. Kalakone mongso wis pinasti putra jalu kang jinatrukrama Bapa sarmut sakarone arsada takmi tuhu anetepi dharma sayekti
Raharja ingkang putra ingkang arsa gesang bebrayan salaminyo mangut wis mugi piyantuk margaing Gusti rahayu bagya moyo. Ing wayah esuk jagone kluro rame swarane pating kepruyuk waduh senenge sedulur pani bebarengan padha nandur pari srengenge mulat maran parane manu ing ngoceh ana wit-witan pating cemruwe rame swarane tambah asri donya saisine srengenge nyunar mulon bername manu ing oceh ana wit-witan pating cemruwe rame swarane Ngoten. Nggih. Milanipun batin kula napa kok wonten utusan Kang Saraya ditimbali kakekane Harjo Sarmun. Napa nggih to? Ya Di. Nggih. Terus wonten dawuh napa? Yo aku ki ngene. Duwe gegayuhan. Anakku lanang iki kepengin didhawuhan karo gadis. Niki nggawa cah nom-noman ki pikirane rada kemana-mana. Yo ora dadi ngopot. Ya seperti Yo aku ki kepengin apa syarate kanggo jejodohan iku kanggo kembar mayang. kembar mayang. Iso Di. Kembar mayang lajeng dunungipun wonten pundi menika? Dan kembar mayang iku dumunung ana ing Baliasri. Lah alias Kuwi diwengku dening Wasita Jati. tegesipun Jenenge oh Kyai Wasita Jati. iya dibener. Ngaten. Dadi tekamu kene tak celuk. Aku ki ya njaluk tulung karo awakmu. Nggih, Kang repot panjenengan tamtu kemawon menika ugi repot kula. Rayo ngono to, Cok? Niku bilanipun ora sah dadak nganggo ewuh pekewuh. Yen to repot kula diceluk le ngaloro kula ngalor. Le mulono kula mulon. Ngoten, Kang. Ora sah dadak nganggo ewuh pekewuh. Ngono Di. Nggih. Ya wis ora sakit suwen Di. Nggih. Enggal budhalo. Ngaten Kang boten ngantos ngenteni dina ketungkul wektu Kang. Tak samoni iki muga-muga basuki lakumu ya Di. Amin.
dawuh ndika badhe kula pinanggani Kang. Nyuwun pamit Kang, nyuwun pamit yo nggih. Muga rahayu pasuki lakune. Ayo, Cok. Ngene, sik iki rundingan. Kowe kira ya wis padha krungu dhewe to ya. Heeh, rada rono, kowe nutupi kamera. Heeh. Blok iki. Ini loro wis kok krungune awake dhewe kudu golek wahyune jodoh ya kowe kembar mayang. Mapane ana Bali Asri sing diwengku dene Kiai Wasito Jati. Ngerti ora kowe? Ngerti gone? Ngerti. Wedok iki ora gelem ngawur. Kok bali desa menyun kowe. Wedokane iki nyawur to. Bali Asri bocah iki sekolah 7 tahun ngendhong. Kur ning kelas gangsuan kok. Nah, iki urung ngerti nggone jajan GPS ku bukan. Mesti ora iso. Ha iki wis to awake dhewe iki digawani kentongan. Digawani kentong lan lek pancen urung ngerti nggone yo takon ngono ya. Wis ayo saiki budal saurunge lumaku iki mang digawani teken minangka awake dhewe yen to metuki kelonyon. Saiki ayo aku tak ngidung tolak balak dhisik. Muga-muga basuki lakune awake dhewe ya. Singgah kala singgah pan suminggah turga kala suminggir sing asirah sing asuku sing awu sing abau sing atenggak kalawan buntut sing tatan kasat sing dudu kasat sakabeng Sukerto muliha ning asal neki ning singkirno Sukerto ae le maju yo iki oh Orasi.
Ya, kalau berbicara tentang sejarah kembar mayang, saat ini sebagian masyarakat mungkin juga eh, menjawabnya lebih kepada itu bukan permasalahan sejarah, melainkan ini merupakan tradisi yang terpelihara secara turun-temurun, yang mana kita biasanya melanjutkan apa yang ada di masyarakat. Jadi dari generasi tua diturunkan kepada generasi muda, dan biasanya itu diikuti terus-menerus karena ini merupakan sesuatu yang unik juga. Ini merupakan aspek budaya dan juga ini masuk ke dalam kategori nilai kearifan lokal. Adapun kalau dikatakan ini sejarah ataupun mitos, ini wallahu alam, kita sama-sama belum tahu kepastiannya, tetapi yang jelas itulah yang terjadi di masyarakat. Kebetulan dulu pada saat saya masih kecil ya, kembar mayang ini memang dibuat oleh Pak Mudin. Setelah selesai ini biasanya ada tebusan dari yang punya rumah kepada Pak Mudin yang membuat ini, ada tebusan. Tentang besarannya ini relatif ya, bukan nilai besaran tebusannya, tetapi di situ secara simbolik ini pasti ada yang namanya tebusan. Setelah itu kembar mayang ini diboyong dari tempat membuatnya, Mbah Mudin itu dibawa menuju masuk ke tempat yang besok akan digunakan sebagai tempat duduk pengantin. Jadi di Sasono Palenggan pengantinnya itulah kembar mayang ini ditempatkan setelah selesai dibuat, ditempatkan di sana. Adapun kisah yang melatar belakangi itu tentunya beraneka ragam, ada yang tinggal melanjutkan seperti tadi yang sudah saya sampaikan. Namun juga ada beberapa referensi ataupun para yang mungkin sudah memiliki pengalaman tentang budaya, mereka menyampaikan bahwa konon kisahnya kembar mayang ini adalah sebagai simbol di mana ini wahyu jodoh atau mungkin semacam anugerah dari Sang Maha Pencipta. Wahyu jodoh ini mancing di dalam kembar mayang ini sebagai simbolnya begitu, dan itu memang digunakan untuk mempertemukan dua anak manusia dalam ikatan pernikahan gitu. Adapun wahyu jodoh ini kalau dalam kisah cerita dan juga beberapa referensi, ini wahyu jodoh ini turun ke kembar mayang, dan kembar mayang ini konon di dalam kisah itu yang merancang dan merakit ini para bidadari. Konon begitu menurut referensi ya. Bidadari ditugaskan untuk mendesain atau merancang atau membuat kembar mayang ini, dan itu nanti akan dipinjam. Kalau masalah wahyu ini dipinjam oleh siapapun yang punya hajat, dan setelah dipinjam ini nanti harus dikembalikan karena namanya pinjam ya. Dan kembar mayang ini namanya kembar, ini sebenarnya dua. Nah, tetapi mengapa kok masyarakat juga banyak yang membuatnya 4 kembar mayang? Maksudnya 2 ini yang dipakai untuk mengarak mempelai pria, dan 2 yang dipakai untuk mendampingi mempelai wanita ini nanti setelah bertemu kembar mayang ini ditukarkan. Yang satu ini dibawa masuk mendampingi mempelai berdua setelah bertemu dan duduk di pelaminan, sedangkan yang 2 ini dibawa keluar. Dan masyarakat Jawa biasanya itu yang dibawa keluar itu dua buah atau satu pasang itu dilemparkan ke atas atap rumah ataupun atap tenda pernikahan. Maksudnya dilemparkan ke atap ini dikembalikan lagi kepada kepada para dewa. Konon begitu, dikembalikan, dan nanti juga akan digunakan oleh calon-calon pengantin yang lain. Ana kidung rumangsa ing wengi teguh ayu buta ing lara
sirna kang bilai kabeh jin setan tatan urun paneluhan tangaramani kenya teman tirto maling moro angarah mami guna tutupan sirno Yai Nun Sewu pun kula saraya jati saking lalatan ngepeh simpan aduh niku sawetawis lan ugi saderengipun kula aturaken menapa leres menika papan ingkang kondang kalepan inggih menika wonten jati menika leres dikoke iki akan jati mulya menika sajak saking wangunanipun Cilondro Kadya bali ingkang agung terus nopo menika inggih papan ingkang pisan variasi itu salah apa ateges panjenengan Yai inggih menika Yai Wasiko Jati terus Yai terus anggipun bagi pinagi menika sampun cekap menawi dipun paraken lomba sunaken atur monggo niki bukan iki lare-lare iki sing menika dipuraken tatah kareman saking binatang sampai siman kae menika sedikit terus kasih itu apa menika menawi dipun keparanaken badhe matur yen to kula menika kinangisan dening Kakang Rejo ingkang asma Bopo Karjo sampun saking jenengan sasaro inggih Duta Saraya menika supados nyuwun ngampil menika wujudipun Sekar Adiwacani ingkang kembar ing wujud inggih kembar mayat minangka dulunge wahyu jodoh saking Sang Hyang Akayuga panjenengan papan manggihipun kembar mayat kathah karo dewa menika menika wujud ning elok lampah dipun itu makosaken kaos Niko sesarengan kantor yang memang menika ingkang kasat ning kula saged mawas
ingkang wonten kanan kiri dikon sing nika ingkang wonten meeting ingkang busanipun update menika dan ini kawontenanipun kados kaponos melalui panjenengan sakit mawas sampai menika sabareng awujudan menika panjen menika ingkang dinten dawuh inggih menika ingkang katembe kemawon yen sepaten menika ingkang winastan mayonggo dahono mayonggo bareng geni Punding mayonggo dahono menika mapanipun dunungipun wonten ing Paremuatan sipatipun amarah terus kalamuta menungso menika saka wangsanipun boten saged meper hawa nafsu terus menika anakipun gampang nesu saka wangsanipun menika sukar sapa ingsun watak adiku lan adiku menika pancen mayonggo dahono menika ingkang lha niku sajiwa andika kamangka niki kadewatan asale mangke kula aos kathah aos pas jur lek boten saged ngoten nika tanggung jawab Yai pangestu panjenengan Yai punding mayonggo dahono menika pameperipun boten sanes namung tresna rasa tresnasih marang sapodo dados niku sampun saged kanggo dolanan kemoper kepono lah sing kae kene iki angel kae dioto hanya semuanya angel tenan rupa ireng sing angel ngeten iki pripun dika Yai ingkang menika winastan mayonggo kresna punding dunungipun mapan wonten ing rupa sipatipun menika awak lan dika saking buta menika sajiwa kaliyan tanggung jawab Yai pangestu panjenengan yen mayonggo kresna menika saged pineper kalian kawuhipun para winasis yen to sudanen kaharan kuwi dados menungso menika paribasan mampir mumbi namung dalane yo saksi ndok paduke yo namung setengah piring dados boten nyuwun sesuk dados dika sampun saka motor lah sing niki sing tuwa kuning niki kuning sajane kok ajake kaya perbudan konangan iki yo metu mayonggo tutupno auditanmu ora sing kudu ditutupi
Menikah ingkang winastan Mayonggo Samirono. Mayonggo Samirono inggih tulungipun mapan wonten ing rupa bumi watakipun menika sifat sufiyah inggih dados inggih nafsu ingkang kesepakatan ingkang saka wangsa mung saja seneng yen suka-suka kali supaya manah saka wangsa Agrayu menika nggih Mayonggo Samirono. Lah yo mandiri yen ngono. Malah kula ngaten ya. Yen to laris menika sok gampang arani menika Buddha sing awujud harta, tata dan wanita. Oh, yen to jamanipun ngaten harta menika ngaten ges dono utawi gundheng dinar. Oh, yen to tahta menika luwih derajat latung ya. Wong dene wanita menika nafsu gawe dumateng lawan jenis. Lawan jenis menika yen to dipun jawabake jaman saiki wonten cumloroting wentis kuning. Cumloroting wentis kuning. Terus diko nggih disambut saka perlek-perlek menika kobar wonten jiwa dika. Pangestu saking jari menika saged kakoper kaliyan paniset inggih punika tinangsulan ing akrami. Boten lagi saking hadir paugrane karo paugrane negari inggih. Agami inggih. Lajeng sing menika kok ketoke kalem alus. Aku putih kalem alus kaya tepung kanji. Tepung kanji. Mayonggo wujudku Mayonggo. Raosipun sampun kantos balik putih saja wis kenokan kegambarane suci ning atine dika. Betul siang iki menika ingkang biasa Mayonggo Sinten. Campanipun wonten ing dunung rupa putih. Menika watakipun mulia ya. Kados sakabeh utawa menika inggih kapesaken Mayonggo Sinten kaya ilmu yang cukup pantas jenis sopan alboyong orang kembar mayang. Pangestu saking panjenengan Yai son asake kembar mayang marang dika adi saroyo jati. Paring
Sun Poyong kembar maya minongko renggan yati yen mugi monggo saged punasto dong ayu iki kawanan dereke Gus Abdul Jati marang tuakan Pedro dinten menika dipun pamit teng apae pamit monggo sama Mas monggo ana saged apa diko monggo kali saking sambiko kali saking pantun pun pamit kali monggo ayo Kalau berbicara tentang makna simbolik, tentunya masyarakat Jawa ini penuh dengan simbol ya. Apapun ini pasti bermain simbol, dan di balik simbol ini banyak makna. Sedangkan makna ini bagaimana cara kita menafsirkan makna ini tergantung manusianya masing-masing. Termasuk pada kembar mayang ini. Kembar mayang ini wujudnya seperti ini, dan biasanya ini ditanam di sebuah bokor begitu, dan bokor itu berwarna kuning, namanya bokor kencono konon begitu. Di dalam bokor ini ada akar oyot bayu bojro. Nah, akar ini sebagai simbol kekuatan menancap ke bumi, dengan harapan mempelai berdua ini tentunya dengan akar bayu bojro ini akan memiliki kekuatan lahir dan batin di dalam menunggalkan visi dan misi, yaitu ikatan pernikahan. Adapun batangnya atau deleging wandiro itu kayu besar biasanya gitu, atau sebagian orang mengatakan itu pohon kayak beringin gitu. Jadi kena angin juga akan kokoh, paling yang bergerak hanya daunnya saja. Deleging wandiro ini konon bernama kayu purwo sejati. Nah, jika pohonnya kuat, ini tanpa tertiup oleh angin, artinya kuat ketika menahan terpaan dari angin, diharapkan di dalam hidup rumah tangga ini mempelai berdua ini akan teguh pada pendirian, teguh pada kesetiaan, sehingga tidak mudah tergoda dengan berbagai gangguan duniawi gitu. Teguh pendirian gitu. Adapun ini biasanya ramai sekali, ini rerenggan ini ada yang ke arah barat, ke arah selatan, ke arah timur ataupun ke arah utara. Ini namanya pangpangan ya. Dan pangpangan ini konon ada pangpangannya kiblat papat, jadi mengarah ke empat arah atau ke penjuru arah, yang mana itu memiliki nama masing-masing, yaitu ada pang yang bernama Janur Nur Cahyo, ini bentuknya janur ya, kebetulan Janur Nur Cahyo. Ada juga yang bernama Girang Puspondrio, ada juga Andong Piworonggo, dan juga ada Waringin Jati Laksono. Adapun dedaunan ini menjulang ke atas, ini konon namanya adalah Ron Pradoporumembe. Jadi daun ini memiliki makna yang cukup teduh, yaitu Pradoporumembe. Ini sebagai gambaran antariksa, mendung di antariksa. Nah, ini kalau misalnya mendung nanti akan menggumpal menjadi hujan turun ke bumi, ini tentunya menjadi air yang sangat dibutuhkan di dalam kehidupan. Dan ini kompleks sekali, semuanya mengandung makna dengan tujuan doa. Sebenarnya doa kepada mempelai berdua. Kalau kiblat papat dari pangpangan ini dengan harapan kemanapun nanti mempelai ini dalam hidup berumah tangga, kemanapun mereka melangkah untuk mencari nafkah, ini diharapkan ini akan mudah mendapatkan rezeki yang melimpah dan juga penuh berkah. Sedangkan godhong Pradopo Mego Rumembe ini sebagai gambaran antariksa, sekali lagi sebagai gambaran
langit begitu, dan di langit ini nanti bisa juga turun hujan, yang mana hujan ini migunani tumrap sagung tumuwuh, jadi berguna pada semua makhluk hidup yang ada di bumi, karena air ini merupakan salah satu kebutuhan utama bagi makhluk hidup, dengan harapan mempelai berdua ini setelah hidup rumah tangga akan berkecukupan sandang, pangan, dan juga papan. sponsori padha ora gelem gletak kabeh. Yonggo, mayonggo. Ya, bocah sakmene mbane iki. Iki kira-kira sik adoh ora ya? Iki sik diitung pisan. Senengane teh apa dawet? Dawet. Kencur apa jahe? Jahe. Sembukan apa gembrot? Brot. Lah iki susu waduh. Lah iki ajeng gelek bali darane dibuka iki selesai wis tekan lalat wis tekan ngono sing ngono rono sing ngono rene griya coba aja cocok nek ora asale siji ya Mas menika nggih nglaresi padha cau gletak jejogetan suka-suka parisuka mangun sukane manah dawuh Raka Mas Harjo sampun sekalian sampun kula pinangkani wondene menika Kyai Saraya Jati tansah nyawabi menika mangke kembar mayang ingkang sampun dipunasta dening para absen badhe kapasaken dumateng panjenengan. Ayo nduk dicaoske karo kepundene awake dhewe Bapak Sarmon karo Ibu Sarmon. Ayo kene maju Sahayu. Yo. Rangan-rangangi iring-iring lirih ya. Oh, iring-iring. Kamas anggayo jatining karahayon katentreman kawengku ing umbyaing swasana mugi rahayu sagung dumadi saking karsaning ilahi. Duh Gusti Allah dat ingkang wenang mubahaken jagat kawula dedhebre wonten ngarsa paduka kanthi kaboyong punang kembar mayang saged mahanani endahing rerenggan saha megaring gegayuwaning kautaman Sriat Mojo temanten ugi ingkang sami hanyekseni. Duh Gusti Allah kang Maha Wicaksana tumapaing reroncen pargyan Bapak Sarmun ingkang hangentasaken putra kakungipun Haris mugi kaparingan sewu wahyuning nugroho
Nugroho niskala kalising sambikala kanthi panjurung saged ambangun budi rahayu guyub rukun kanthi kasengkuyung dening para brayat agung. Kang sinedya gadha kang kaesti dadi linambaran budi utami. Rahayu, Cok. Rahayu. Rahayu. Baik, sobat budaya dimanapun Anda berada, demikian tadi sedikit ulasan tentang kembar mayang yang sampai dengan saat ini masih banyak digunakan di dalam acara pernikahan di tengah masyarakat. Ini sebelumnya mohon maaf, bukan berarti kita menggurui atau apa, tapi yang jelas pemahaman kami sangat terbatas berkaitan dengan budaya yang ada di masyarakat. Namun mudah-mudahan ini bisa menjadi salah satu warna di dalam referensi budaya. Semakin banyak warna, semakin banyak semakin banyak versi ataupun pemahaman, tentunya akan semakin kaya juga budaya kita. Tentunya itu yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan nanti bermanfaat bagi kita semuanya. Tidak harus subscribe dan tidak harus like, karena ini kita lebih kepada sharing aktivitas budaya. Terima kasih. Salam budaya.